Netra katresnan. Aku ora ngerti piye mula bukane bisa ceblok demen karo Margareta Indarsih. Apa amarga dheweke iku ayu? Yen iku sing dadi jalarane, mestine aku bisa golek kenya liya sing luwih sulistya. Iin pancen nengsemake, utamane kanggoku. Mbuh wong liya piye penemune, aku ora ngerti. Nanging kabeh padha gumun, kenapa aku milih dheweke sing nandhang tunanetra. Yen wong lanang liya mbok menawa luwih becik sumingkir, emoh nanggung rekoso ing tembe mburi. Mas, apa panjenengan ora gelo yen urip karo aku? Pitakone kenya katresnanku kuwi sawenehe sore nalika aku mampir ing omahe. Ora In, kabeh wis tak pikir dawa. Apa panjenengan ora isin yen dipoyoki kanca-kanca panjenengan? Ora. Panjenengan bakal tansah repot amarga aku kudu dituntun mrana mrene lan njaga aku rina wengi. Wis tak niati. Yen ngono kabeh bakal tak ugemi. Aku mantep Mas nampa tresna panjenengan. Yo In, aku enggal jumangkah rembug tuwa. Monggo Mas, tak kira wong tuaku ora bakal kabotan nampa panjenengan dadi putra mantune. Aku banjur cerita karo keluargaku. Wong tuwa lan adik-adikku tansah ngelekake supaya aku mikir dawa. Mumpung durung kebacut, luwih becik mundur. Bapakku ngendika supaya jejodohanku diwurungake wae. Pawadene prasaja, yen ana bot-repote keluarga, kabeh kudu tak sangga dhewe. Sebab bojoku sing ora weruh dalan ora bakal bisa ngrewangi. Fergi, adikku sing paling cilik, kanthi guyon ngandani supaya aku priksa ana rumah sakit mata. Dheweke kuwatir aku kena katarak, nganti ora weruh sapa kenya sing tak tresnani kuwi. Ning adikku kuwi paham yen tresna iku wuta. Rohana, adikku wadon, malah mamerake foto-foto ana layar HP-ne. Katon kenya ayu-ayu tur padha pinter selfie. Karben aku nenimbang kenya liya sing luwih melek. Ya melek rupane lan melek mripate. Beda maneh karo ibuku. Wanita sing wis nglairake aku iki malah cubriya. Aja-aja aku kepencut Margareta Indarsih kuwi jalaran kena gendam utawa jopajapu. Kabeh panemu tak tampa, tak pikir lan tak lelimbang. Nanging kabeh mau ora nguwahi sikepku. Rasa pancen beda karo nalar. Ngenani urusan tresna iki, sajake rasaku tansah ora jumbuh karo nalarku. Mbok menawa aku mung nuruti rasa sengsem sing ora bisa dinalar. Yen dipikir luwih dawa maneh, ana ngendi rasa tresnaku kuwi tuwuh. Wangsulane ora bakal tinemu. Cekake rembug, Margareta Indarsih dadi katresnanku. Lan aku kudu gelem nampa kabeh kahanan ngenani dheweke. Becik, ala, bungah susah, bejo cilaka, kabeh dadi sandhangane wong urip. Angger isih urip ana alam donya, tekane lelakon tansah gilir gumanti. Aku asring ento-ento kepiye bacute lelakon sing bakal teka. Nanging atiku bisa menehi wangsulan. Bab sing kaya ngono kuwi ora perlu dipikir dawa. Sebab wong urip mono kudu dudu matematika.
Wong bangun tresna iku beda karo wong dedagangan sing tansah mikir bathi lan rugi. Mula tekadku urip bareng Iin wis gembleng. Bebasan dipagerana mbrojol, dipalangana mlumpat. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Sewulan sadurunge ijab, kedadak Iin entuk warta kabungahan. Mesti wae aku seneng banget ngrungokake warta kabungahan kang tekane ora kenyono-nyono kuwi. Esuk iku aku dijak pirembugan ngenani warta kang gawe suka renaning atiku. Mas, iki aku ana warta kabungahan kanggoku lan kanggo panjenengan. Piye? Ana warta kabungahan apa? Yayasan Kasih Semesta menehi kalodhangan marang aku nindakake operasi mripat. Kabeh prabeya bakal ditanggung yayasan, Mas. Bejo temen sliramu ki Iin? Iya, Mas. Yen temenan kaya ngopo seneng rasane atiku. Aku bisa weruh padhanging donya lan endahing alam padhang. Muga-muga Gusti kang welas asih menehi dalan lan impenmu dadi kasunyatan. Pandongaku. Amin. Warta iku kaya dene mujijat. Ana pangarep-arep yen uripku sing bakal teka luwih cetha gegantangane. Aku bakal kelakon sumanding wanodya kang wutuh jiwa ragane jangkep panca driyane. Nanging dumadakan Iin nerusake rembuge. Ana apa maneh, In? Nadyan operasi mripat iki ora butuh prabeya, isih ana bab sing ngganjel, Mas. Apa? Yayasan durung nemokake wong sing gelem donor mripat. Ing kamangka operasi iki mung bisa mlaku yen wis ana pawongan sing gelem donor mripat kanggo panandhang tunanetra kaya aku iki. Donor mripat? Iya, Mas. Panjenengan bisa ngrewangi aku apa ora? Ngupadi pawongan sing gelem nyumbangake netrane kanggo aku. Dadaku kaya didodhog bogem. Ing ngendi aku bisa nemokake wong sing gelem donor mripat? Tangeh aku bisa nemokake pawongan kuwi. Yen donor ginjel wis asring keprungu. Jalaran nalika ginjele siji, wong iku disumbangake, sijine maneh isih bisa makarya nyaring ilining getih. Lah yen donor mripat, sapa sing bakal lila kelangan netra kejaba wong sing wis tumekeng tewas. Yen ana wong donor mata, paling ngenteni yen pendonor iku wis murut ing kasedan jati. Kuwi wae ora saben wong gelem nyumbangake socane. Yen sekawit ana titik-titik pepadhang, saiki jagat ing pangarepanku dadi remeng-remeng. Piye, Mas? Pitakone Iin desek. Monggo dhisikin. Aku durung bisa wangsulan saiki. Tak budidaya dhisik ya. Ning aja nganti kesuwen ya, Mas. Sewulan maneh awake dhewe kudu resmi nikah yen bisa operasi wis beres. Mengko awake dhewe bakal ngrasakake kebahagiaan sing sakwutuhe. Bener, In. Muga-muga wae kasembadan. Amin. Ngupadi pawongan sing gelem donor mripat iku padha karo ngelari dom kang tiba ing lumbung wanci tengah wengi. Mubeng-mubeng desa lan kutha, takon kanca-kanca, tetempungan, mitra lan sedulur sapa sing gelem donor mripat, kabeh padha gedhek-gedhek. Aku dhewe maklum marang kasunyatan iki. Netra iku mujudake panca driya sing vital, malah tak anggep paling vital ing antarane panca driya liyane. Kelangan paningal padha wae karo kelangan urip. Tan mokal
yen ora ana sing gelem nyanggupi penjaluk donor mripat. Nganti seminggu pambudidayaku tanpa asil. Iin selak ora sronto, dheweke malah nilpun aku. "Piye Mas, wis entuk sisik melek apa durung?" Pitakone sajak nyeranti wangsulanku. Yen sisike wis ana, ning melike sing durung ketemu, In. "Ah, panjenengan iki kok malah guyon to? Aku takon serius, Mas." "Iki yo temenan. Ning nyatane aku durung nemokake sapa sing bakal donor mripat kuwi." "Terus piye, Mas? Apa kelakon wurung anggonku bakal weruh padhange donya? Operasi gratis iki kaludhangan emas, mbok menawa sing pungkasan kanggoku, Mas." Kandhane Iin karo ngempet rasa sedih. Celatune sajak pedhot-pedhot nuduhake sepira gedene rasa sungkawane wanita sing tak tresnani kuwi. Aku dadi adreng. Aku kudu nemokake pawongan sing gelem donor mripat. Lecedhe lho, aku wis nemokake pawongan mau. Sidane aku janji bakal ketemu Iin mengko sore. Sorene aku sida teka ana omahe Iin. Kahanane kenya sing tak tresnani kuwi sajak mrihatinake. Wong tuane lan adhi-adhine nunggoni, nanging dheweke tansah nangis sesenggukan ing kamar. Jarene ngenteni banget tekaku. Sakwise weruh tekaku ketebang-ketebang saka kadohan, keluargane Iin terus sumingkir. Aku diwenehi kaludhangan jejagongan wong loro. Tak gegem tangan Iin, banjur tak takoni piye rasa atine. Dheweke nyuntak rasa sedih hatine yen nganti gagal operasi. Aku dadi ternyuh ngrungokake kabeh rasa duh kita sing disuntek ana pangarepku tanpa tedeng aling-aling maneh. Yen gagal temenan piye? Bakal gelo kecampuran cuwo sak dawane uripku, Mas. Aku ngampet ambegan landung. Sing sekawet rasa sedih kuwi mencok ana sirah Iin, saiki malah melu nular ana sirahku. Sirahku krasa mumet, pedhut peteng sakal ngebaki papan pangarepanku. Sapandurat aku tan bisa kumecap. Mripatku ora cetha nyawang sesawangan ing cedhakku. Sore iku pancen aku wis nemokake dalan kanggo menehi pitulungan dheweke. Wis teko wancine kanggo menehi warta kabungahan anyar marang dheweke. Iin, sliramu ora perlu sedih maneh. Sebabe piye, Mas? Saktemene aku wis nemokake pawongan sing bakal donor mata kanggo sliramu. Temenan, Mas? Iya, In. Yen esuk mau aku kandha durung ana sing donor, aku mung kanggo nggodha sliramu. Ah, panjenengan iki mesti nakal. Dadak nggegodha rasaku barang. Kandhane Iin karo njiwit lengenku. Terus sapa pawongan kuwi? Pitakone maneh miterang aku. Jenenge supaya disingidake. Jalaran dheweke emoh kasumurupan dening wong akeh. Ya wis, yen ora gelem waloka sapa dheweke, sing baku wis ana sing gelem donor mripat. Mas, aku matur nuwun banget ya. Kandhane Iin karo ngrangkul awakku. Luhku tumetes jalaran ternyuh. Dudu luh duh kita. Nanging luh kang tuwuh saka rasa trenyuh campur kabungahan sing ora bisa tak ampet maneh. Lagi sepisan iki, aku ngrasakake rasa trenyuh sing kaya kuwi. Sawise iku Iin nglonggarake rangkulane. Dheweke nuli lungguh ing sandingku. Aku mung bisa matur nuwun karo panjenengan, Mas, saka
ya saka pitulungane panjenengan saiki wis ana pawongan sing bakal donor mripat kanggoku. Iya In, tiba padha-padha. Dina wanci operasi mripat wis teka. Margareta Indarsih dikancani kabeh keluargane teka ana rumah sakit sing dadi mitra kerja Yayasan Kasih Semesta. Dokter spesialis bedah mata wis siaga karo kabeh asisten lan piranti sing digunakake kanggo operasi. Butuh wektu sawetara kanggo nindakake operasi gedhen. Entuk kanugrahan saka Gusti Kang Maha Welas Asih lan karana kepinterane tim ahli operasi kuwi, operasi bedah mata iku bisa ditindakake kanthi lancar. Sawise sawetara wektu nindakake perawatan ing rumah sakit kono, Margareta Indarsih wis kelakon duwe netra. Mripate bisa digunakake kanggo nyawang kabeh kahanan ing kiwa lan tengene. Dina iku dheweke wis duwe panca driya sing jangkep. Kabagyan ngebaki ing atine kenya ayu mau. Tanggal 1 November wis teka dina dhaupe Margareta Indarsih. Tak bayangake kenya ayu iku nganggo sandangan temanten Jawa sing mergawani. Dheweke mesem guyu nampa tamu lan nyalami kabeh tetamu kang teka ing pahargyan. Sak perlu menehi donga pangestu anggone bakal ngancik jagating bebrayan anyar kang kebak impen, panggonta lan pengarep-arep. Ana setitik bab sing ganjel rasaku. Awit wong lanang sing sumanding Iin iku dudu aku. Sawise rampung operasi mata iku, nyatane Iin wis ora gelem ketemu aku maneh. Aku isin yen kudu teka nemoni dheweke. Wusana ana wong lanang liya sing sumimpen ing atine. Kabagyan kang mbok menawa dirasakake Iin sakjroning pahargyan temanten iku kaya-kaya melu ngebaki rasaku. Ora nyono yen lelakone uripku kudu mlaku kaya iki. Ora ngira yen kabeh prasetyane kenya ayu kuwi malik grimbyang beda karo kabeh sing wis diucapake doing uni. Nanging kabeh kudu tak tampa. Aku kudu kuat nglakoni. Tresna pancen ora kudu nduweni. Tresnaku marang Iin sing tulus mbok menawa uga dirasakake dheweke. Nanging aku ora bisa meksa supaya tresnaku diimbangi. Aku uga ora bisa ngemis-ngemis marang Iin supaya menehake sih tresnane marang aku. Buktine, saiki ana wong lanang liya sing sumanding ing sisihane. Ora ana sing perlu tak getuni sapurnane lelakon iki. Kabeh wis ginaris ing pesthi. Manut jantrane urip sing wis tinulis ing takdir. Kabeh pituture wong tuwa lan sedulur-sedulurku ora ana sing luput. Rasa pangeram yen aku nandang lelakon kang gawe duh kita ati nyata wis dadi kasunyatan. Mung ana setitik sing kudu tak omongake marang Iin. Umpama aku bisa ketemu dheweke. Iin, aku ngucapake syukur dene sliramu bisa nyawang padange jagat lan saiki wis ketemu jodoh. Priya gegantilaning atimu. Mung siji sing durung mbok sumurupi. Sejatine sing donor mripat kanggo sliramu iku ora liya aku. Muga-muga kabeh pangorbanan iki bisa mbok tampa kanthi senenging ati kanggo nglantari anggonmu napaki urip anyar.
Nggodhong enom, wusana aku dadi mupus ing kahanan. Saiki aku genti sing kudu nandhang tunanetra. Mrana mrene sangu teken saka aluminium, kacamata ireng tansah nutupi mripatku. Yen bengi aku tansah sangu sentolop. Ora marga aku weruh dalan krana sentolop kuwi. Sentolop iku mung kanggo menehi tandha marang wong-wong sing arep simpangan supaya ora nubruk awakku. Kanggo nyambung uripku, aku sinau dadi tukang pijet. Nadyan setitik anggonku dadi tukang pijet iku bisa nyambung uripku. Pandongaku, muga-muga Gusti Kang Maha Welas Asih tansah priksa marang kabeh isine atiku.